ngamarta Bagong kang sowan. Bagong slamet sowanmu ngadhep ngarsaning sun. Bagong nggih berkah pangestunipun sinuwun Puntadewa Widodo lampah kula. Sembah pangabekti kula katur sinuwun. Iya Bagong tak tampa raliwat pangestu tiku tampanana. Kula pundi mustaka mugi dados jimat saged angayomi dhateng dasat kula sak keluarga sumrambahe para kawula ingkang kadempel. Becik atur mono ngarepanku. Runtut kang dadi aturmu Bagong. Inggih. Dalu menika pancen kula sengaja, kula serius, kula boten badhe lucu. Nggih awet sing digadang-gadang Bagong lucu niku nggih sangat angel sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Sesuk yen to Bagong wis kulina mesti oleh jati dirimu. Nggih. Nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Iya Bagong. Caedan Bagong. Becik praptamu sowan ana ngarsaning Yayi Prabu. Wih, sinuwun Dwarawati. Iya. Nggih pangestunipun sinuwun Dwarawati Widodo sembah kula bekti nggih sinuwun. Iya Bagong raliwat pangestuku tampanana. Kula pundi mustaka mugi dados jejimat. Jejimat. Nggih wah jan. Biasane iki sik rene iki Petro kaya aku ngono. Ya bot-bote. Ha iya. Mumpung nang pekarangane dhewe Bagong. Nggih. Bagong becik praptamu. Wah, Ndara Werkudara. Ya. Pangestunipun Ndara Werkudara lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa. Bekti kula katur nggih Gus. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula tampi mugi saged dados jejimat kula. Bagong becik praptamu. Nggih, Ndara Janaka. Iya. Wah, jan kangen kula. Pun pinten-pinten wulan mboten semerep, mboten kepanggih kalih jenengan. Wah. Kacau kahanan dapure Kabagongan. Ya sesuk sak mangsa aku bakal prapta ana ing sudungmu Bagong. Patun nuwun. Niku anak-anak kula do melet-melet mboten mergo mboten saged mayek menapa madang. Golek den lembe rekoso. Iya. Panjenengan kepenak to niki oleh gaji. Lah nek kaya kula. Iya. Dasare niki wis muga-muga wah jan mumet. Iya wis. Rasah kokean matur enggal matur apa wigatine ana ngersane Kanjeng Koko Prabu. Yayina kula sedewa, kula Koko Prabu siadi arep bageke Bagong ora. Mboten. Pun mboten mawon timbang mangke Kang Rayi menika kewirangan. Iya. Dasaripun Kang Rayi menika mboten cocok kaliyan Bagong. Lah sebab apa Yayi? Rikala semanten Bagong niku nyilih korek kula mboten bali. Wah jan. Ame bendara sili korek kaya pelit lho. Abot koreke Bagong karo rokoke. Nggih, ayo nek yo korek iki nandi-nandi luwes kok njaluk rokok kancane bebas. Iya. Bagong paring dawuh sinuwun. Gawe kejot penggalihku tanpa tinimbalan kowe marak sowan ana ngarepanku. Apa Bagong duwe kepinginan pribadi apa pancen diutus marang bapakmu Bagong? Nggih. Nuwun amit pasang kaliman tabik ila duni dumawahing tawang tuwang nggih sinuwun. Mbok bilih mangke atur kula lepat nyuwun samudra pangaksami. Iya Bagong ora dadi apa. Ngaten.
Pisowan kula menika mboten sanes nggih namung diutus kalih bapak kula Semar. Bapakmu Semar kene ngopo Bagong? Bapak Semar niku mboten napa-napa ning pirang-pirang dina niki Bapak Semar kok nek diomongke masuk angin nggih mboten. Nek diomongke lara niku nggih kok ketoke mboten lara. Lah bareng kula tabok Bapak Semar niku lagi purun ngendika. Kula tabok ngendika kalih mutah-mutah. Mbok tabok nggih kula tabok cengkele nggih blandar terus mutah-mutah terus ngendika, Bagong kowe rene tak kandhani. Aku nggonku kaya ngene iki ora mergo mikir apa-apa. Anggonku kaya ngene iki mergo mikir aku kuwi duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan sing dikarepake bapak niku sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggring Saloka saenturune niku mboten. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluyake jagat, kepengin nyelametake budayane watak nista ambek candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngaten niki negara sing agung gitu. Iya. Dasar ayom tur nggih ayem. Ning yen di gereja diteliti jebul negara sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebabe apa Bagong? Sebab anane sing ana dhuwur padha rame-rame. Sing ana tengah mung padha regejekan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padangi. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen. Saben-saben mung disuguhi wong padu. Saben-saben do debat munine mesti mbela wong cilik. Ning nyatane sing ning ngisor ya panggah mawon gitu. Sing ning ngisor ya ajeg padha megap-megap. Jagat niki persasat melu nangis lebet pekartine menungso sing do lali Purwadasina niku. Kasusilan wis awis gitu. Rasa kebangsaan pun tipis. Rasa katresnan mring sesama wis kinikis, rasa kawicaksanan wis kalis. Saniki malah akeh para narapraja ngumbar janji nanging mung lamis pranatane negari niki sakniki pun remuk rempu luwe-luwe babakan hukum. Iya Bagong. Pernatane hukum pun boten jejeg malih, ucape para pengarep-pengarep niku boten kena digugu. Karepe mung do nuruti nafsu mula boten wigi-wigi, boten mangu-mangu. Nyinger pernatan sing baku nerak hukum sing saking utamane laku pramila. Supaya padha urip mubra-mubru, mula do kendel nyolong bondone negara sing tumrape kangge kawula cilik. Banjur sedap menggeh-menggeh. Lajeng sing dikersake Bapak Semar menika nggih boten sanes namung badhe bangun para kawula, utaminipun para kawula ing Ngamarta. Panjenengan pun ngertos piyambak, saniki para kawula Ngamarta sing cilik-cilik niku pun kathah lho sing nerak sing paugerane bebener. Tempat-tempat pengibadahan pun didoi. Anane ming do tumindak maksiat, do minum-minuman, do judi. Kula riyen nggih ngaten. Kanca kula teriku niku nggih kathah. Iya Bagong. Mula kanthi sara niku Bapak badhe bangun kayangan sing boten magrong-magrong ben uripe para kawula niku saged tentrem embane kaya urip wonten ing kayangan sinuwun. Mekaten atur kula. Banjur bapakmu dawuh marang kowe kepiye Bagong? Lah niki sing baku. Bapak ngendika, blegek guwek.
ugek-ugek sak dilita. Lip. Bagong. Kowe saiki tak kongkon ning Ngamarta, sowan ning bendaramu. Ngampila pusaka Ngamarta 3 cacahe. Iya. Apa wae Bagong? Krin. Setunggal jimat Kalimasada. Kaping kalih. Aduh. Tombak Kiai Pleret udu. Tombak Tunggul Naga. Ha nggih niku. Lajeng payung kleru ora to? Payung muta apa? Siji apa to? Payung apa to? Wah, jan. Payung Tunggul Naga sik setunggal niku tombak Kara Welang. Nah, aja nengan ki blusoke. Aku dhewe ya lali Bagong. Wah, wis pahit. Lah niku sinuwun. Mula pengangkai bapak menika para kadang-kadang Pandhawa, pepunden kula Pandhawa menika rawuh wonten Karang Kadempel ben nyekseni bapak niku kepripun tenika. Boten ateges kok bapak boten caos seba wonten ing Ngamarta kok duwe masalah niku boten. Kersane bapak niku namung ben para Pandhawa pepunden iki do gumbregel ning nyatane dinteni bapak kok malah pepunden kula Pandhawa boten wonten sing tedak wonten Karang Kadempel. Mula kersane bapak sedaya para Pandhawa pepunden kula menika rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinartan beta pusaka 3 wau nggih. Jimat Kalimasada, tombak Kara Welang lan payung Tunggul Naga. Nek para Pandhawa niku kok boten kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula niku elek-elek duta, utusan ning nggih duta ngrampungi. Senadyan kula menika derek wonten Ngamarta ning yen pepunden kula tak boyong wonten ing Karang Kadempel ra gelem jembar tak dadaki. Kagiat risang kapirang rinangkul kinampit kempit. Dosang retnaning pawana yoki tukang walang ati yoki tukang ngenes ing tias yoki tukang kudu kering Sinuwun Kresna. Ya aku Bagong. Jumeneng ngedhep Bagong wonten dawuh. Bagong, aku kepengin rembukan karo kowe. Lho. Lah kersane sinuwun pripun? Ayo rembukan karo aku nanging aja eneng kene. Metu njaba. Lho, metu njaba pripun to? Ae maneh metu njaba. Resikone wis rasaku kanclemetan. Kesuwen metu njaba Arjuna nderepun Kakang. Njaba alun-alun kok malah tap-tapan to rasaku. Wah. Kudune dikongkoni Bapak Semar ki nulungi aku apa piye? Nyangoni ilmu apa iki tak sawangi Ndara Kresna. Ketoke duka karo aku. Wah, jan. Ketoke mau wis ora dijak ngendikan, dijak omong-omongan ku wis ora gagas. Ping piyayine mendel meneng lah kok ngerti-ngerti. Maju ning ngarep Bagong. Aku ora kepengin kokan
upakara apa-apa saiki kowe metu njaba aku sing arep wangsulan wah rasaku kok ora enak ya wis yen to ana apa-apa tak dadaki Pak aku mati ana ing Amarta pergo labuh bapak matiku mati syahid mlebu surga insyaallah ane ngelingi jaman lakonku biyen aku ki nyok wedi apa kira-kira dosaku ki biyen-biyen dadi apura apa ora ning pokoke yakin Gusti iki Maha Pengampun. Yen to aku saiki wis insaf wis ora nindakake apa-apa muga-muga ya sesuk aku ki husnul khotimah. Amin. Sedonga dhewe sing ngamine ming sithik wis pait. Wis tak entenane kene. Tak entenane Ndara Kresna. Setyaki wirang tuandang sewu sinuwun wonten menapa kok mboten ngandika wonten ing kedaton napa wonten ing Setinggil Binaturata jawil ngejak Bagong metu nang jaba niku jenengan Pak Ajeng paring pangandikan menapa Ndara Kresna Bagong kowe ngerti to yen nggone bapakmu kepengin bangun kayangan kuwi sejatine luput. Lho. Luput pripun? Lupute bapak niku nggen pundi e? Ya genah luput. Kayangan kuwi nggone lenggahe para dewa. Lah kok dadi arep dibangun karo bapakmu ki karepe piye? Kuwi padha karo wis wani nyahak wewenanging para Jawata. Ngerti? Sik to. Nek iki ngejak geseh yo sewu. Jane sampean ki titis sing Sang Hyang Wisnu dewane kabagyan. Aning lah kok dolanmu niku kurang adoh to, Gus. Padahal Sang Hyang Wisnu niku tukang dandani jagat, tukang nentrepke jagat. Ning lho kok dadi ora pratitis mikir. Mikira. Semar arep bangun kayangan niku ora kok arep bangun kayangan sing kayangane para dewa niku boten. Kahanan ngoten niku kok Semar arep bangun kayangan, bebangun apa-apa, agek mangane melet-melet ngerti mboten. Semar arep bangun niku sing dibangun dadi kayangan rika-rika sing jenengan maksud niku. Ning ajeng dandan-dandan budayane watak nista, dandan-dandan pakartine manungsa sing do nungsang palak numbung bentus niku. Kaya ngono kok Semar disalahke. Kok dadi kowe wani nuding-nuding karo aku? Ingsun iki ratu kok malah wani sekecap padha sekecap. Aku ratu lho. Ah nggih ratu. Sing kandha jenengan kasut niki ya sapa? Biasane sing kandha jenengan kenci kok niki kasut. Lah iki bukteke yen Bagong iso kulino gonggong. Iku jaman biyen. Apa nek ratu niku nek titis Wisnu niku ora kena kleru nggih. Eling nggih Den. Sampeyan niku arep titis Wisnu ning isih kasandangan kulit daging. Ora bakal iso uwal saka ina lali salah apes niku ora iso bakal ilang. Terus apa dipene dadi ratu niku njur sewenang-wenang nggih. Aja midak wong cilik kaya kula ngeten iki, ya. Dadi ratu ki biyene sampeyan ora tak coblos, sengara dadi ratu. Janjine jaman jago, endi sarep ngedeke WC, endi sarep ngedeke pos rondo, nyatane saniki kula tetep ten kali ngerti ra. Bareng dadi kok semangkean. Kula niki nek bebuang saniki tesih ngadeg.
malah saya ndodro Bagong. Anggep apa? Wes yen Semar ora bangun kayangan luwe-luwe kok malah arep nyilih pusaka Ngamarta, aku rasa rujuk. Mergo Semar tak anggap luput. Lah rak tenan to. Sampeyan iki duwe panguwasa. Ning panguwasa niku ampun dinggih nguwasani, ning dinggih ngayomi. Tur ora waton ngluputke, nek ngoten niku jenenge ngluputke ning mung sepihak. Ora diteliti luwih dhisik gegayuhane Semari piye, sampeyan niku kesurupan apa asline? Ngerti gegayuhane Semar apik kok malah ora gelem bantu. Wose aku tetep nrenggalange karepmu. Aku ora lila nek Semar arep ngampil pusaka Jamus Kalimasada, tombak Karawelang apa dene payung tunggul naga. Ayo saiki kowe bali. Omong karo bapakmu, saiki kowe bali. Ya. Nek iki tetep salin bubukan. Apa nek sampeyan ratu kok jut Bagong wedi? Ngoten. Mboten. Bagong ki ra wedi. Bagong ki ra gelem mambu tantangan. Ngerti mboten? Lah mbok dewa to. Lah mbok ratu to. Nek luput tetep tak waneni. Setyaki pecah dasmu. Wis dak sia karo aku pomres sencaki. Apa nek kowe wis metenteng brengosmu tok plintir nganti tekan kuping kuwi aku tak anggap wedi. Iya ngono papi. Ayo. Saiki padha-padha lanange. Padha-padhane mangan sego. Bukteke Bagong apa Setyaki sik mati. Sikilku ora sempal balen kok gunane kowe. Semangat iki, Pak. Kula iki ora arep maneni sampeyan. Nek sampeyan ora daksya kalih kula, sengara kula wani-wani kalih sampeyan. Saiki diserahmu pasrahno. Ora iso. Ayo, nek iso Bagong ceklen, pecah siramu. Ora, ora. Hoi, ora. Rame iki mejen po ya wah, jan. Des ngono lho. Nah. Wah, wis. Iki kapan iki nanggonku dhewe lane kaya ngene? Ha kewirangan aku. Iki arep apa ayo? Saniki api-apian wae rasah perang kula kandhani pun dileremke atine. Dipupus iki japian iku mang omong dahar pentah. Piye? Jenengan ora rameni seba to? Ora. Sing diaturke bapak niku mboten bangun kayangan sing magrong iki mboten. Ning sing dibangun iki atine para kawula. Lah kok
Kang Rakandara Kresna kok nesu-nesu. Saniki coba mang sampeyan pikir. Sampeyan mapek galih sing salah Bagong apa Kresna pun ngoten. Kula tak wangsul. Pikir-pikir kok malah bener kandhane Bagong mau. Pancen bener yen Koko Prabu Kresna dadi sing Sang Hyang Wisnu. Nanging kok isih sandangan kulit daging. Dadi ra iso uwal saka ina, lali salak lan apes. Mbok menawa Koko Prabu lagi kamendungan, lagi peteng jagate. Satemah banjur kalimput budine. Banjur ujo hardaning kantepson. Yo Setyaki iki nggone wong jujur. Aku mung semodya ngelingake budi kalimputing Koko Prabu prayogane. Aku tak nungka para kadang Pandhawa ing Karang Kadempel lakon iki bakal tak aturake ngarsane Kakang Semar. Iki lha kok aku malah weruh glibeting pusaka telu cacahe to iki. Ning nadyan ora ana wujude ning atiku ngrasake. Mergo telu pusaka mau ya kedadean saka menungsa. Dadi mesti ngerti watake, ngerti kekarepane bapak iki yen bener. Lho, kae Walandara Pandhawa kok malah metu pungkuran. Wis, aku yakin yen Ndara-ndara Pandhawa mesti bakal tedhak ana ing Karang Kadempel. Pak, aku bali, Pak. Aku bali, Pak. Kinudang-kudang tansah bisa rabita. Ayo, karang dadakane rek, Gang. Aku ki mung iso buka tok ora jedak. Sinau. Nang sanggar Sedam Merah ki sinau. Ki sik mulang sing ngendang ngandani. Sapa sing ngendang? Kakak Ayus Mantri. Kuwi uga dalang. Kuwi donge wingi nang Sedam Merah kuwi mayang ning ditunda. Karo negara reng ayo. Ya karang lali kok ya. Ah iya. Iki pokoke memperkenalkan wajah baru ya, Leng. Iki kanca Mbak Dian. Monggo Mbak Dian tak aturi jumeneng wis kendel wena. Kage pisan ta keturke Mas Bagong. Nggih. Ha iya karang mayang ya arang kok ya. Sore laris ya tajak. Weh. Ayo karang ya berangkat saka ngisor. Iki upama dalange iki Bagong iki karo Darman gawe kopi lho enak ya. Ya ora duwe lah apa kowe ngkeki dana. Lho. Lah iki tak nggo konsumsi tok wis 10 yuta lho, Reng. Weh, apa iya? Wah. Lah anggepe aku cah tipis ngono apa? 10 yuta. Ah kondonge kok mung separo-separo. Ya ora ngono kuwi ora apa-apa. Ben merata. Ah iya. Wis seneng aku anggere pokoke ana pentas iku. Dalange sapa, wiyagane sapa? Aku sepenting seneng. Tau nyindeni almarhum Pak Seno. Wis tau jaman nang bangun jiwa biyen si SMA was. Nek pupuran rupane sik klawu ning saiki wis jos. Ha iya, ning ati-ati. Wah wis medun to. Wah. Tuasno nang YouTube-ku iki Mbak Dian sing adep. Oh wis ngomong nek arep lenggah ngomong. Nih. Ayo saiki wis wektune ge sebo truk. Rasah kesuwen. Minggu 10 menit namung lakon. Ayo. Yaning talaga kadi langit. Oh.
Kula sanget ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa upami dene jengandika. Sampun kersa rawuh wonten sudung kula mriki. Iya Kakang, ngemuti lamun Kakang Nayantaka kuwi pinangka dadi pamomonging para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti engga seprene, Pandhawa ora nate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayekti andayani marang para Pandhawa. Mula bareng para Pandhawa midhanget yen to Kakang Semar bakal bangun kayangan, tumuli Pandhawa banjur sowan ana Karang Kadempel. Ya mung wae diagung pangaksamane Kakang Semar yen to kadangku Dimas Arjuna kalenggan iki durung bisa melu sowan ana ngersane Kakang Nayantaka. Nggih. Mboten napa-napa, Gus. Kula iso nggono lan iso maklum yen Ndara Janaka menika mboten derek rawuh ten mriki. Mbok menawi Ndara Arjuna nembe kalimput krana kenging pengaruh nganggep yen gegayane Semar iki dianggep luput. Ning mugi-mugi kemawon mangke Ndara Arjuna tumuli diparingi eling. Wah, Semar. Mbok menawa saiki jlamprong lagi karo jlitheng Kresna kakangku. Merga anane Semar arep bangun kayangan iki dianggep luput karo Kresna kakangku. Nanging aja semelang. Punta aji kakangku, aku lan kembar tetep bakal sak biantu sak utuhe gegayuhane Semar. Iya Kakang Semar. Lilanana para Pandhawa nyadong timbalane Kakang Badranaya. Punta sakadang kudu piye? Nggih, matur nuwun nggih, Den. Napa sing diaturake Bagong menika estunipun leres sedaya. Mboten dikurangi, mboten ditambahi. Matur nuwun ugi dene niki pusaka katelune pustaka jimat Jamus Kalimasada tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga ugi malah sampun wonten ing Karang Kadempel. Mboten ajeng kula milik niku mboten. Namung kangge srana kekiyatan anggen kula badhe bangun kayuangan. Lan iki tumrap kula pancen wigati. Mula jengandika tak aturi rawuh wonten mriki, pamire dimen saged nguningani greget mobah musing para kawula lan saged mujudaken manunggaling kawula kalawan Gusti. Sing ning isor ya ngerti marang kewajiban, sing ning dhuwur ya migatekake sing ning isor. Pangajape supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuhan. Lan tansah dicaketake dening sanak ruang mitra karuh daya dinayan bantu binantu. Margi tumrap kula nggih. Wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji nuku wis kakean. Ning nek sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Niku sing luwih wigati. Mula muga-muga gegayon kula niki mangke saged dados sarana tiyang gesang wonten alam padang. Tansah tumindak utami ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Niku Den. Pun saniki jenengan sedaya kula aturi suminggah sumene sawetawis wonten sudung kula. Jalaran niki mangke boten ketang namung sak gebyaring tatet. Badhe wonten pacoban
Jalaran pacoban iku nggih pinangka pangkulanganing laku. Ya Kakang ngestake dawuh Kakang Nayantaka. Wonten napa kok mlayu-mlayu? Kakang Semar. Ajaba aku nyuwun ngapura kelawan Kakang Semar lan Bagong. Ngaturi priksa yen to Kaka Prabu kaliput karana nganggep yen to gegayane Kakang Semar iki dianggep luput. Malah saiki Kaka Prabu bebarengan kelawan Kang Mas Arjuna lagi budidaya lan golek srana bakal gagalake gegayamu Kakang. Aku Didyakala karo Kala. Semar. Aja tok bacotake anggonu bakal gayuh bangun kayangan. Yen isih tok bacotake bakal aku tegel karo kowe tak obrak-abrik. Karangka dembul kene. Badranaya lamun taun dumuk marang kuncungira sayekti ana parigawe satemah ana wujuding cahya kang mijil saka jagate nempuh dene Sang Yaksendra badar sejatine wujud Raden Arjuna. Kakang Semar, aku nyuwun pangapura dene tanpa naliti dhisik marang gegayuhane Kakang Semar. Nggih Den. Sing pun nggih pun wong luput niku nek wis njaluk ngapura adile ya mesti ngapura waton boten dipun baleni meneh pun saniki manung-manunggal kalih kadang-kadang dikoden. Manuta dadi mangsaku. Marga gegayamu dianggep luput dening dewa. Aku kang dadi utusaning dewa. Sedya anyabarake gagalke ngonmu arep bangun kayangan. Blegegek ugek-ugek. Dosa luputku karo kowe iki apa? Lan meneh gegayanku iki gegayan sing utama. Aku diluputke iki karepmu piye? Aku ora gendak sikara karo kowe. Aku ora luput, aku ora dosa karo kowe. Kok arep
Munasika karo aku apa ora kualik kowe sing kena kualat. Nadyan di kepiye wae Kresna kalah pratitis karo Kakang Semar nyatane aku malah kesiku Kakang aku nyuwun ngapura. Nggih Den, lelakon iki dipendhet hikmahe mawon. Nadyan pinter njara langit bebasan bisa ngukel jagat nanging isih kedunungan ina lali salah panapes. Den, sak beja-bejane wong lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Pun purnaning lelampahan iki mugi saged dados sarana tumuring kanugrahan lan tentreming jagat raya. Sura Sudira Jayane Rat suwuh brasta tekape Wastuti Darmastuti